Panjen kuwi tak tonton utawa tak sawang saka sakisoring wit mandira kuwi padha kegladen mung wae nggih Purnama siji bisa wicara siji tembung lumrahe pancen kahananipun sampun benten. Joko Purnawa lan Joko Kasihan menawi kula saged wicantenan benten lan Joko Kasihan. Nanging menawi bab olah Beloro Golan Kanuragan menawi pamasipun Bokorsi bergowo menapa sampun saged dipun wastani Pak. Mong wae Purna. Sadurunge aku mbabar ngilmuan. Coba takongku Wangswana kowe. Saben dina kowe tak perintah supaya gladi. Apa sing kok karepke, Purna? Menawi manut dhateng akti kula. Kula manyeswa wonten ing pertapan Bulak mriki. Menawi sampun wasis kenani bab olah Beloro Golan Kanuragan minggahipun aji sekti. Kula kasinungan aji-aji pinten ingkang saged kula karmaaken ing mangenipun kula badhe tuwuhaken sinten kemawon ingkang betahaken dhateng pitulungan kula. Kasihan. Kowe trima ngrungokno dulurmu Purnama iki. Purnama. Kowe tanggep bocah sing durung ilang buku perempuan. Isih tangeh gegayuan. Ing kene perlu kowe tak wejan. Ing bab kawruh sangkan paraning dumadi. Sangkan paraning dumadi. Sangkan paraning dumadi. Kuwi ora bisa disawang kanthi kedheping neta. Sangkan paring dumadi. Kuwi sing kagungan Gusti Allah sing wenang nampa uga titaing Gusti Allah. Sawanci-wanci sangkan paring dumadi tiba nyang titaing. Kowe ora pilih-pilih jalma nampa bakal anglakon. Mulai kowe isih nom sinau
ing bab kawruh kautaman jaran miturut kitab Jangga Jayabaya Kraton Majapahit iki kari saumur jagung. Umure Kraton Majapahit kuwi ana 219 taun. 219 tahun. Wiwit taun 1294 1513 sejarah Majapahit ilang. 219 tahun kula. Mulai kowe mumpung durung ketrak sangan paring dumadi. Luwih becik kowe kudu netepi marang darmaning satriya sing kena darane Tribrata. Tribrata. Menapa werninipun menika? Tri kuwi telu, brata laku gen utama. Sepisan Surahita, Darmahita lan Samahita. Surahita, Darmahita lan Samahita. Samahita. Menika wonten werninipun. Werdine ya nggih. Surahita. Sura kuwi wani, hita kuwi lelaku. Dudu lakuning suku nanging lakuning kalbu kanthi linambaran. Waskita ajuning wadya sarta Sura Sudibya Hanrangbaya. Loro Darmahita. Dharma no jiwa ragamu tulungono marang sepadha padane urip sing mbutuhake pitulunganmu nanging kudu diwatak sepi ing pamrih rame ing gawe. Sepi ing pamrih rame ing gawe. Menawi kebukasan Samahita. Kowe kudu ngerti marang paraming kawi mardi hawa carita kula utawa sejarah urip. Kowe kudu ngerti sejarah urip ya. Urip kuwi mesti lelaku. Lakune wong urip kuwi keprebet banget. Lho, Ger. Kowe meguran aku, kowe ora tak tamek ora. Ning luwih apik lho, Ger. Luwih apik kowe meguru karo guru sejati. Salaminipun kula manjeswa wonten ing pertapaan bulak mriki. Kula nampi sesorah lan wewarah. Iya. Wejangipun Bapak Resi berguru. Nanging kedah kula manjeswa meguru. Nimba pangerten dumateng ngersanipun guru sejati. Iya. Sinten guru sejati kula wau? Nggih. Guru sejati kuwi ora doh kowe. Guru sejati kuwi awakmu dhewe. Kula piyambak. Lah nganti dununge. Dununge nang rasamu upamane. Yen awakmu disilung krasa aja nrinjih awake liya. Ora kitang tembung sampe iki luwih abot lakune iki. Ya, cuma pelong jroning batin kula. Seserpan ingkang kula tampi ngenani bab guru sejati kula wau. Madhep mantep tekad kula. Salaminipun kula manjeswa wonten ing pertapaan bulan Purnomo. Majapahit pindhaning banyu kengumup. Sawise Majapahit katilar seda. Mandala putramu Patih Gajah Mada. Iki lagi timbul perang paregrek, ya perang sedulur. Oke dipati padha kepengin mandring pribadi. Kulo yo nggih. Saiki kowe tak perintah. Suwi tak ragamu ning kraton Majapahit. Ing Majapahit. Menawi menika dawuhipun Bapak Resi Brika.
Kula mboten badhe kawulaken. Kapara badhe ndharmakaken dhateng jiwa lan raga kula. Ngono. Adimu Kararoi. Aku nyapa bungkuring. Kamu dhewe. Senajan to kowe ora bisa wicara. Nanging kowe kudu dhewe pangandikane Bapak Resi. Yen to wektu dina iki negara Majapahit butuhake garwa bekti sing bener-bener tebet. Kepengin ngabekake jiwa lan ragane Majapahit. Kula sawetara aku njaluk pamit, aku arep tumuju Majapahit. Aku ngerti sing mbok karepke kasihan. Pancen aku dikongkon supaya semuntok ning Majapahit. Kuwi pangandikane Bapak Resi Wibowo. Nanging umpama kowe melu ning Majapahit, aku mesake kawan kowe jalaran kowe ora bisa wicara. Mung cukup aku sing bakal tandang gawe ing Majapahit. Kowe mung katrimono ing pertapan bulan iki. Oh, Asia. Aku ki menyeman karo kowe. Aja nganti kowe nyandung sinempet marang lakuku. Cukup kowe katrimono ing golak nyancani Bapak Bego. Tekel kandhane ora. Tekel. Tenang aku ora tegel diloro kelawan kowe. Nanging kowe ora bisa wicara. Umpama kowe temu kowe Majapahit koyo apa nek kok Majapahit. Cukup aku sing bakal suwite Majapahit. Wis cukup nek nek gelem dikateke kandhaku ora. Manyesone mulak penting. Nanging kaya pengen apa sing tak karepke. Aja nganti melu aku tumuju Majapahit. Manut kowe kasihan. Manut. Saka kekudangan kok yo bisa-bisane Purnomo tegelan kowe monggo yo Nger. Aku ngerti karepku campur nang Majapahit. Ayo aku wis nabi pondok sing sabar wis iki ngomong sik. Jagat wasari ya wong ora ngerti banyak ora baik yen aku mah depok ing pertapan bulan wong kae padha yen aku kursi bergawa ning ora tenane aku kae sabda palon. Jagat kaya gabah kengking. Oke, manusia kan padha ngumbar tur anggara ngobanke marang jiwa raga. Lali sana, lali kadang padha perang rebut bangus. Ya, aku ini lali den ilmu. Besok
yen temuka taun Saka ya taun Jawa tumibaning candra sengalane sirna ilang ketaning bumi kowe bakti welehke mang hukum karma dan sahabat pamore Dimas Saryasti Dimas lan sliramu diajeng paring panandika kapas apa kowe lali pun kakang wis paring dawuh mangambal-mambal marang kowe sakloron aja nganti cedhak ana ing papan nggon manembah marang Gusti Kang Mohaku nanging ya gene sliramu sakloron sugih kendel Bondowani pun kakang durung rampung nggone semedi nanging ya gene kok kowe wani jugarke he nyadong duka ingkang kathah Kang Mas Dipati Sulojo menawi kula sampun nilaraken suba sitolan Prapsya satemah sampun kumawani jugaraken anggen panjenengan pangsemen tuhunipun wonten wigatos inggih badhe kula aturaken unjuk kersanipun Kang Mas Dipati Suryaweja. Apa wigatine? Leres menika Kang Mas. Wedal saking menika karawuhan Resi Sindhuguna. Kersa badhe pinanggih serta milukaken panjenengan Kang Mas. Bapa Sindhuguna. Leres Kang Mas. Sindhuguna ndang diatur rawuh ana ing papan panembah. Ya kono.
Sindhuguna ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti. Rumangsa bebek belaning atiku. Mung salam kalengku katon ya. Dalem pundi mugi ndadosaken teguh iwana saklaminipun guru. Wong tuwa iki krasa. Sapanduran aku kelingan yen anak kang bagus kang drunet kang lagi single penggali. Apa to darunan? Mas Rajaya ora migatake barang kawula Sentana lan Layapa. Lapor Sindhuguna. Nek disawang sak keplasan pancenipun kula boten migatosaken kawula lan Nayaka Praja ing nanging benten yen tiyang niku ngertos dumateng batos kula ibaratipun kados dening banyu sing umub sing bulah-bulah. Luwih prasaja nek Mas Dipati Surajaya bloko. Dimen pun bapa ngerti larikane lan apa mala bukan. Sagaduke nalar lan tenaga. Mbok menawa aku bisa ngrewangi nglukari bebudhelane atimu. Oh, ngoten. Brawijaya niku ratu sing kumratu-ratu. Ratu sing wis wani nggunakake panguwasa sawenang-wenang. Panjenengan mangertos. Ing Kabupaten Wengker niku dipun dadosaken bumi putihan sing tegese bumi sing ora kena pajak. Ora asok umpeti. Nah, kanggo ngurakapi keluarga kawula ing Kabupaten Wengker. Weca dalem nembe kalih taun lumampah. Nanging udal sakmenika napa? Dipun jabel. Menawi kelampah wonten ing Wengker, bumi putihan pun jabel Brawijaya kanggo panggesanganing para kawula, kanggo nguripi para kawula, kangge nentremake negara ing Wengker niku napa? Dadi bumi merdeka dicabel Brawijaya. Lho niki. Kados ngaten kula jejreng pengayoman ing Wengker kados pundi Sabdane Lanendra pindha delancang seta kang serat mangsi. Ning yo kene seratan mangsi tinta kang ora bisa diilang. Ning kaya dihapus lan diilangi iki kepiye? Rati jagat tunggu tumindak sak pecah, sak jangkah, sak kelimah tembunge kanggo panutane kawula Majapahit. Lha nek ratune blangkrak kaya ngono kuwi apa patut Brawijaya dipundi-pundi? Monggo Brawijaya iki nyamate kawula sak Majapahit. Manusa sing nacek titah sak wantah sing dipundi-pundi dene Wesi Aji, disanjung-sanjung Prapriagung, disembah-sembah para titah. Ning tibae padha malah tiba kosok balik. Lah aku melu ora lilo. Nek bumi merdeka utawa bumi mutihan dijabel bali panwasil Brawijaya. Monggo labamu ora bisa digambar. Rikala perang sanga negara manca, kowe dadi tuwak cagake Majapahit. Ning satemah sakeplasan gone galih Prabu Brawijaya. Ateges ratu ora migateke marang panandhange kawula. Aja dianggep aku ngrincimi barang kang bapak ora. Aja dianggep aku ulup-ulup geni rambut ora. Ning panandhangmu ora beda karo rasane atiku. Guna apa ngabekti Majapahit? Guna apa
kowe nyembah-nyembah karo Brana. Walke ing Majapahit karo mungker. Aku sakon lumsum kekuatan. Bulane apa kadangmu? Tawel kelmu atose balung kandel kulit. Kena kanggo cagak tuwake ana ing Kabupaten Mungker. Menika leres Kang Mas Liman. Semanten ugi ening kula menika kalebet kadang panjenengan ugi anggadhahi hak wonten ing Kabupaten Mungker. Menawi wonten kedatosan ingkang kados mekaten, estunipun kula ugi boten nila Kang Mas. Pramila jumbuh dhateng pangandikanipun Bapak Sisi Dukuh. Kula sarujuk menawi Kang Mas Dipati badhe bali los saking negari Majapahit. Menika leres Mas. Kula ugi boten sarujuk. Pamita Kadipaten Mungker dados bumi ingkang pembuktian Kang Mas. Nek ngono aku mbale lho dina iki. Amit-amit pasang lho tapi. Sulung mlebu ngene kothok blungu dadok oe odol-odol wae. Salah kula luput kula napa ayo. Isih takon. Nggih. Takon dosa kalebetamu. Nggih. Kowe wong Majapahit teles sandi bae mungsuh. Leres. Kula niku pancen wong Majapahit. Tumenggung Arya Podang. Gul-agule Majapahit. Ya iya, Ampun ke susu. Guru, pripun? Aja gampang kebrane racuten Brahman. Sarung nggih. Soang-soang. Ayo. Awet kula mriki niku mboten setuju panatan teng Majapahit. Lho. Kula kepengin nyawiji dados setunggal wonten ing Kabupaten Mungker. Sapa jenengmu? Arya Podang. Aja gampang kowe kepen manunggal nyawiji ana ing Praja Mungker. Arya Podang. Mbok mulane kanggo nampel bebaya karep mati ditigas jangamu karo anak turu. Bandul pe nganggo pawadan kepen manunggal. Lho nek kedhok jero bisa dijajaki. Leres. Jero ceneke kedhok. Sapa ngerti ate li? Mbok mlawe golek kalinggian ana ing Mungker. Monggo kabeh dadi atur kemujuk ana ing Saudara Sang Prabu Brawijaya. Mboten. Sedaya panyakrabawa panjenengan kleru. Salah. Iso nglerokke, iso nyalahke. Banjur dasarmu apa? Dasar kula maton. Mboten ketang sekedhik kula ngerti rembukan sampean-sampean sedaya. Lho. Ngrembug perkara bumi Mutianto. Ya. Bener ya? Bener. Ya. Lah. Cocok ta mboten? Iya. Oh. Saniki kula tak takon. Ben kula luwih cetha, luwih gamblang. Perkara bumi Mutian iku pripun sing bener? Biyen ing Mungker digawe bumi Mutian weca dalem Sun Prabu Brawijaya. Lagi wae 2 taun malah saiki wis kajabel. Ha iki Dadi estu bumi Mutian Mungker dijabel Prabu Brawijaya. Ah iya. Ngeten iki pun cetha. Nek Brawijaya kuwi ratu sing ora duwe watak pemimpin. Monggo ratu kuwi kudu duwe watak bapak. Duwe watak guru. Telung perkara kudu diduweni ratu. Watake bapak. Bapak kuwi kudu adil,
peparing marang putra-putrane. Bener ta mboten? Ya. Wataing guru kudu iso minterake murite. Guru kudu bisa minterake anak didike. Semono uga ratu kudu bisa minterake kawulane. Bener. Leres ta? Ya. Dene watak pemimpin. Pemimpin iku kudu gadah watak ing ngarsa sung tulodo. Ing madya mangun karsa tutmuri handayani. Ning Brawijaya mboten. Brawijaya kuwi ora ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tutmuri handayani mboten. Ning Brawijaya ing ngarsa sung tulodo, ing madya numpuk bondo. Lho. Dasar mun maton. Bumi Mutianti Jabel kas karyaning praja ben utuh sampean kudu asok bulu bekti ing Majapahit. Lho, nek kula kok dadi sampean, lho ora ngenteni kesuwen to. Apa Majapahit kebok perang? Majapahit dirusak mawon. Lho, Sik. kesuwen. Aku ora bisa nampa omongmu sing isih mentah. Lah kok mentah? Iso wae. Pripun? Kowe ngerti dhewe kekuatan ing Kabupaten Wengker. Sepiro mung sak kabupaten? Ku arep mbok mungsuhke negara sing gedhe. Kae maewu prajurite senopati sing akeh. Lho, nek Kabupaten Wengker merangi Majapahit, apa timbang mengkone? Perang niku ora mung nggunakake akal. Tenaga. Ning perang niku kala mangsane nggunakake akal. Nek akal entek nggunakake ukil. Lho, kita mboten. Ya bener. Iki dina tindhing prajurit Majapahit kula sing dipercaya. Kowe. Pripun? Nek kowe sing dipercaya ngajoke prajurit Majapahit yo nganggo carane gampang. Mengke tak pilihane prajurit sing goblok-goblok. Prajurit sing bodho-bodho. Prajurit rusak. Prajurit sing ucah-ucah kuwi. Sampeyan niku nyungsung kekuatan. Ning aja ngawur. Gunakake duracara lan paweka ngepasi. Sesuk niku pisowanan agung teng Majapahit. Kula tak nderek sowan teng Majapahit sing wigati panjenengan rawuh teng Majapahit bakune nyuwun Bumi Mutian dibalekno. Ya bener. Kuwi nggo dadak. Nek ora dibalekno gumantung sampean. Mengene prajurit kok ngedepi sampean sing gawa kula prajurit sing goblok-goblok. Jos. Nek perkara duracara lan pawit iki godhange. Nek nuwun sewu lho. Iya piye? Cara wong nyambut gawe kudu ana bayarane. Lho. Kudu ana opahe. Lho, nek kira-kira sediane sampean kelakon, sampean ngopahi kula napa? Lho, bari kowe njaluk apa? Kowe njaluk sak karepmu tak uja. Estu. Iya. Tenan. Iya. Njaluk apa wae? Iya. Diuja. Tak uja. Cocok nek ngono. Wah. Kuwi iki yo wedi. Atene wong. Pun. Nek perkara bondo ora kitang sithik kula duwe. Ya karepmu? Kula njaluk anget-angetan. Lho. Perkara anget-anget iku mau wis diwenehi kopi. Lho, wujude mboten kok. Lho, banjur apa? Apa tiram pagulingan sing kasure tumbuk pitu? Niku nggih mboten. Ya apa? Apa kowe ngrasake wedang jahe, wedang susu anget? Kuwi ora. Cerop kowe kabeh ora. Lho. Ya jep. Jebul Harya Podang kuwi keseng Semarang kayumu. Piye?
Gumantung sliramu piye? Pawaan kok ngedele gosong. Tegese piye? Delik iku nek wis gosong digigit rasane pahit. Ning nek dirasakno gendal. Iki kebanyak murid. Wajake kena dadi perawat sing semerot ya iki. Pripun? Ya, ngono napa mboten? Nek kowe njaluk mumung kadangku tak paring. Duh gumantung sing lakon. Sing lakon. Lah sing lakon mesti manut bae. Injek kula saged. Lah, tenang. Sampai anturan panjenengan. Ora. Piye, Dik? Kula saged. Sago. Dae pocah. Kebon, ya. Niki pun padha sarujuk. Ya. Kula tak dingini laku. Benjang-enjang pisuwanan ing Praja Majapahit. Sampeyan kula rantos. Aku tak teko ing ampun ngantos kalebyan. Betul bergadang prajurit. Oh, kaya ngono ya, ya. Arep. Mas. Lakon iki wis katon tronton-tronton. Aja wedi kang elam sesuk-esuk. Blarengi pethek surya. Tak jaluk kanthi bang. Pilih ana prajurit sing gambeng-gambeng, sing tatah-tatah. Derek aku tumuju ing Majapahit kanggo njagani yen ana apa. Mangkel dikomplangke. Oh, ngoten. Logat kiko budal ing Praja Majapahit. Monggo, monggo. Sebenarnya kok tondo kita kondisen jenengane. Nanti BPKP tak kumpulake rusak tengah alun-alun. Wonten wigatos menapa kantos panjenengan ngempalaken sedaya para prajurit. Jumbuh marang dawuh Kang Mas Dipati Surawijaya. Yen to wektu dina iki aku lan kowe kautus supaya nderekake tindake Kang Mas Dipati Surawijaya ana ing kraton Majapahit. Merga bumi mutian ing Kabupaten Wengker. Wektu dina iki wis kajabel dening Sang Prabu Brawijaya. Mula kangge sadurunge aku lan kowe jumatah ngraboso perang ing kraton Majapahit kadya bareng pawaratane siagane para prajurit ari kembane. Monggo kula aturi mirsani piyambak. Sedaya para prajurit sampun jejelian wonten 3 gelar kantun godhog panjenengan dalem. Mawantu-wantu dawuhku kelawan jengsi. Siaga bedhama tombakan Palawaka ngawekani yen sawanci-wanci kelakon gempuk perang antara Majapahit lan Wengker. Tak jaluk kowe kabeh ditanggep ing sasmita. Wis Pak. Ngawekani budaling para prajurit tak borongake kelawanku. Sendika. Sanjoto lumaksana magito kita tanjo Pisan meneh dawuhku kelawan kowe kabeh. Ojo nganti penilih balik ing Kabupaten Wengker. Yen bumi iki ana ing Wengker bisa dibalik. Tanjo!
barang sini. Sabdo, sabdo katimbalan Rama Prabu Gumunggo. Gawe penggawe jurias. Hati-hatiku podo sing iki tenane ora karo bab tentreme negara Majapahit. Mergo aku kaya mergo tanggung jawab kabeh Majapahit kena diarani ayo ayem sapa. Iki sing tak jaruk lan tak catetan yo sawetara suwe Bupati Wengker si Suronjaya ora nate wajib putusan yo ora ono kok kae kepi saka Jogja saka panemumu kepi waswane si Suronjaya dipati saka Sang Prabu boten sowanipun dipati kok menawi taksih wonten karebatan ing kedadipun rampuraken wonten ing kabupaten kejawi saking niki kok menawi mesti enggalipun awet bumi mutia di penjaraja sedang ngurungaken perkara punika menika lur Rama Prabu. Kula menika nggadahi panyakrabawa. Awit menapa? Menawi bumi Wengker menika kajabel. Piyambake menika badhe ngranrek, badhe nyusun kegiatan menawi piyambake badhe mbaleni. Lah menika kedah dipun tranggulangi. Sang Prabu Brawijaya menawi kanyatan Kranten Adipati Wengker Surawijaya mboten maraksi underanipun perkawis bumi mutian ing Wengker njanjabel ingkang menika ngersa dalem menika satunggaling ratu ingkang kirang wicaksana. Karipun dak nyun sewu selatur sawetawis. Karipun dak Kanjeng Adipati Pecatur. tembung prasasat ngagangke keping. Sapa Sang Prabu Brawijaya Kesudarmaku uga sesembahan ing Majapahit. Pengen ngopo? Kaya wani ngomong utawa ngatur kang ora dikepenake marang kupengan ati. Sang Prabu anggap ora wicaksana. Temenggung Haripada. Pangeran Buntara nuwun sewu iki. Kok lajeng panjenengan ngendika nek atur kula menika mboten nuju prana dumateng Sang Prabu Brawijaya. Mongko atur kula niku nggih sampun lumrah wonten ngersanipun Sang Prabu Brawijaya. Kanyatan menawi Sang Prabu Brawijaya satunggaling ratu ingkang wicaksana. Tembung wicaksana kuwi kudu adil para marta. Upama peparing ya ikhlas lahir lan batin. Monggo yen dipitung ragi 2 taun anggenipun peparing bumi mutian ing Wengker. Lho kok dadak dipun jabel. Menapa lepat atur kula njenengan? Napa? Lepatipun Kowe iki aja rumangsa bisa. Nanging bisa rumangsa. Kowe iki pangkat Temenggung. Yen to arep panyarwe marang Rama Prabu Brawijaya iki kudune saka guru. Yen ora ana palilanan dalem Brawijaya aja atur panyarwe. nuwun sewu. Nek ngaten malah dawah kosok wangsul.
sak baline kepiye? Kula matur menika ugi dipun keparengaken dening Sang Prabu Brawijaya. Kula dipun suwuni tetimbangan. Piye Arya Podang munggo panemu menapa kula lepat. Nanging aturmu kudu sing alus. Jalaran ngopo? Kok nganti Sang Prabu anggap ora wicaksana. Ngesuwi wong Majapahit kabeh. Ora mung sak kabupaten, apa meneh Saadipati. Nanging nuwun sewu, Piye? kanyatan perkawis Bumi Mutian menika nembe kalih taun. Lho kok mentala dipun jabel. Monggo nggon labuh-labet. Bupati Wenger rikala Majapahit perang lan bangsane neka. Sing dadi cucuke Ngayuda niku Surawijaya. Mboten sing sanes Pangeran. Mbok menawa cukup. Mbok menawa Aku ora ngersake padha cengkak ing penemu kena diarani perang satu. Mergo aku ngersake pertimbangan panemu. Dene ing antarane Tekondo lan Kodai penemu ya cukup mengko bakal tak anakake rembugan nek murid kecil. Eling. Ing sono suwan. Basuki Praptanira Pikantuk pangestunipun Sri Prabu Brawijaya yen kula sowan wonten mesa dalem kalis ing Sambekara namung bukti kula mugi konjuk Sri Prabu gawe bombonging jroning jas iya lunga terke bukti sun kok amung pujo astuti kuwae tampangan dalem pundi mugi dadosaken teguh iwana kula sak laminipun kula pisan suwanmu ora kaisinan sapa kae nggih kula panjenenganipun Mas Bupati Wenger kula Sindu kula nggih selamat Basuki Sarwa kalis ing Sambekara namung sungkem kula katur Tomo pengestuning sun wae tanpa nur dawa sami-sami sambulan ya aja dadi atimu iki panungguane ya jumeneng wae ra apa ya adekat kemawon boten napa-napa sampeyan Surawijaya sabda dalem suwun jetke ing ngarep ingsun dawuh cara longinang durung apa kecuane sliramu mungkin nanging bayane beda lan dan njur apa sebabe sawetara wektu ora ngetepi wajib napa sapa Sinul Prabu Brawijaya sambet menapa ingkang dados wecanipun Sinul Prabu Brawijaya ngepasi dipun rembak wonten Pendhapi Agung sambet kaliyan kapribaden kula. Kula mboten sowan wonten ing negari Majapahit. Nanging nuwun sewu, kok teges kula lancang niku mboten. Mboten ngen sowan wonten ing Majapahit jalaran. Kula rumaos tatu sakabete manah. jeneng tatu kuwi ana sing jalan Panjenipun apa sabak lan sampe boten sanes kejawi namung Bumi Mutian kajabel ngersa dalem. dadi bab bumi mutian Oh niki Surawijaya iki kepeksa tak jeneng Gunku njabel bumi mutian ing kuwi wis tak rembug para sapa marang para kang utamane sliramu
Bungutan ewa ketajat. Iki ra kanggo ora. Nanging kanggo negara Majapahit. Iki lagi nedeng-nedengi mangun negara. Butuhake Prabuya ora sithik. Pulo siji dalan. Pemutihan sing tak parike marang jeneng sira tak jabel iki kanggo ngerampungke anggone ingsun nganakake wewangunan kang saged-gedhe. Kaping pindho gandeng bumi mutan terus tak jabel. Siramu yo kaya bupati liyane asal bekti saben taun dimbali meneh. Yo sewu sipun. Nek perkawis kula pun jabel bumi mutan wonten ing Wengker. Pawatanipun Sri Prabu Brawijaya kangge mbangun negara, kangge ngolekaken dhateng kawula. Nanging ingkang dados pangorbanan niku kawula wonten ing Wengker. Jalaran apa? Kula sampun wangsul kalian para kawula ing Wengker, yen ing Wengker bakale kowe bisa makmur, mukti, wibawa, bau denda. Jalaran ing Wengker ora kena pajak, ora asok bukti wonten ing Majapahit pisan. Ingkang mongko kalih kula tasih kimutan. Sabda pandhita pangandikaning ratu datang wala-wali satemah anumusi. Kula upamakaken panjenengan ngecoh dipun dilat malih menawa ngoten niku cacaan Panalendra suwun. Niku kena dani ngocati weca mledani janji. Mung janji tok ora diusuti. Gawe cirakane wong ing Wengker. Saperangan seneng wong Majapahit sing negare padha dibangun ning nyilakake wong Wengker. Bangka diparas kringete bondo dodan kudu kanggo asa ana ing Majapahit. Suraweja. Nggih Ratu Sati. Iki saka panemmu nganti tok blakake tok andalake. Ning tenane dudu iku. Nek kowe wis bisa ngrasake 2 taun. Ngrasake bumutian 2 taun. Ya ora sok pajek. Iki mbok menawa wis turah-turah kanggo kawulamu, kanggo kas kareng negaramu. Lah iki butuhing negara, dudu butuh ingsun dhewe. Coba sawangen. Negara Majapahit kuwi punjering negara ing tanah Nuswantara. Ora mung tanah Jawa, ning Nuswantara. Lho nek Majapahit sing diarani negara kan kencar-kencar kaya ngono. Mung sak bumi Wengker tak jaluk meneh lemu tinggalke kewajiban kemoro kowe wani munggah ngejak ruang malah ning kene ngundha mono. Aku Narendra Kengkura Wicaksana kuwi kliru Suraweja. Sinuwun Prabu Brawijaya. Nuwun sewu. Nek pawatan panjenengan ingkang kados ngaten boten badhe ngrampungi perkawis kula. Bila saking menika diulungke menapa boten? Tak jawab Suraweja. Tetep wiwitane Wengker tak jabel. Nek dipun jabel Majapahit badhe kula aja ngomong. Udah. Yang kuwi iki kepiye? Ono kahanan kaya ngene ora nyambung swara lan ketemu. Iki sing gedhe. Lho Majapahit iki negaramu. Semune kowe iki kok pertimbange kok keperanan karo wong Wengker ngono apa, Ora benar. Iki mesti mengko bakal ono payu-payu. Kowe temengko ya luraing tampomo. Kowe butuh tanggung jawab. Ya aku sewu sama. Menawa paring pun kula badhe melapati lampahipun sing pecaton sampun ngantos dibantu. Yang Nek ngono prajurit militer ya. Oh, kan. Ngono wis tak dawuh. Prajurit
Aku nek ana wong rukun ora ketuba. Wong iki wis tuwek keklek. Sing kemaki anake si pecat odo. Wong matur apik-apik kok darane ora sopan. Wis iki perkara mulai anget. One anget kemerangsang. Lah ngene wis kemerangsang dadi umum. Mongkar karo Majapahit tadu. Bendo jeblokan dasi pecah. Ora anakku padoni. Boko karepe ora karepe.